rahayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukan ing warana tarlen saking liyap layaping aluyuk Yayi Werkudara piye Yayi? Wah, jlitheng kakangku. Ora nyono ora nglegiwa jebul tinemune sing mimba warna bule mau. Anak-anakan sodandang mangure. Sing kok karepke madyabalane Bathari Permuni. Yo. Sing mimba warna mau Jaramaya. Jaramaya bisa tak singkirke jebule bali meneh nggawa kanca rowange. Kala Durgangsa Sawadyabala pangestune jlitheng iso tak singkirke. Yai Sencaki Wonten dawuh ora, Bu? jane sing dadi senopati Ndarawati iki Sencaki apa Werkudara? Mestinipun kula. Kena apa sing nyambut gawe malah Werkudara sak anak-anake? Lho, pripun to? Kula menika sampun nyambut damel. Perang gagal wiwitane kula wau sinten menawi boten kula. Apa ya ngono Werkudara? Ora ngerti ya. Gene Werkudara ya ora ngerti leh mutu mandang. Lho, Lho piye? ning nyatanipun kula sampun perang menawi boten pitados. Monggo YouTube-ipun disetel napa pripun diputer mulih. Kene nyambut gawe. Dara, Piye? Ndarawati wis padhang. Wis. Lakon kabeh wis bisa tak padhange aku saiki nagih karo jlitheng. Pun Kakang duwe utang apa karo Si Adi? Rembukan sekawit nggonku Swadharawati diutus barep kakangku ngampil kembang Wijakusuma. Minangka syarat sarana gone Pandhawa bakal bangun gapura kencana. Ora usah dingel-ngel. Yen pancen kembange ora kok urungke. Werkudara dina iki sing bakal ngamuk nyang Darawati. Wis to. Yai Werkudara rasa masumelang ora-orane kok Ratu Ndarawati lincat ing janji. Yen bakal ngampil kembang Wijakusuma, monggo. Hah? Ning yo kuwi kudu sing ngati-ati iki mono ora sak baene kembang. Nah, gawanen. Aja kok mung kembang, apa-apa disilihke tak wenehke. Wah, Ora bawe-bawe dikandani. yo. Kaya ngene wujude kembang Wijakusuma lagi ngerti ya. Jebule kembange ora nganggo pot. Ora. Pusaka nganggo pot. Oh alah. Wis juwuken gawanen. Yo. Matur nuwun. Lantaran jlitheng kakangku Pandhawa kasembadan bakal bangun gapura kencana. Yo lantaran kembang Wijakusuma iki sing badhe crana. Lah kok abot kembange. Kowe mesti pasang walat. Ora-orane Ratu Ndarawati pasang walat. Wong sing nggo kembang iki Werkudara adhiku. Ya wis. Matur nuwun kembange tak gawane bali nyang Amarta Kinarya Srana. Wah. Ngajak sulapan. Yen pancen ora ikhlas disili ngomong. Ora pasang walat kaya iki. Pun Kakang Ndarawati ora pasang walat. Hah? Ning iki mono ora sak baene kembang iki mono pusaka. Sak ora-orane sadurunge nggawa kembang Wijakusuma iki kudu dijawab. Kudu ditembung, ngono. Wah, iya. Wijakusuma manuta karo Werkudara tak gawa Kinarya Srana para Pandhawa nggone bangun pura kencana. Lho, obah dhewe. Wah, kok iso obah dhewe. Kula remet saking mriki Kang Mas.
madake dadu ae kok repot. Wis sage gawanan pun Kakang ora pasang walat. Matur nuwun. Malah kepara Jlitheng Kresna kakangku uga tanti-anti tantu-antu rawuh nyang Ngamarta nyekseni Pandhawa bangun Gapura Kencana.